ibadah dalam wujud ibadah tok ora, dalam wujud takwa tok ora. Kudune awake dhewe juga meyakini sifat-sifate Allah kang wujud niku. Ngoten lho. Allah sugih nanging ya nyugihne. Allah urip ya urip. Lah nggih ngoten to. Allah untung, apa enak istilah Gusti Allah iku rugi? Mboten enten. Mulane jangan pernah kau merasa rugi. Kadang iki jenenge wong urip iki kan isih apa jenenge? Cara istilah ana istilah konsep untung rugi to. Ya memang dalam bisnis, dalam usaha memang ada konsep untung rugi. Tapi lek tengarsane Allah, ojo pisan-pisan